Sinarengan kalian semiliring sang samiro dadosaken reguru genging swaso sirat mod sebenarnya terkali mangke wis kabaya manjing ing sasana penagung kadharaken tetungnya marang Gusti kang purba ningrat. Ya Allah, Ya Rahman, Ya Allah, Ya Rahim. Dan nuwun dhumateng panjenengan Duh Gusti mugi nitah panjenengan kang asipat jalu pawestri ingkang mangke Gusti ndakaken tata upacara adat widhi-widhana Gus netepi adicara jawat astana ingkang bapa mewah ingkang ya bagus asep kelawan ingkang garwa ingkang wijil saking kelawan pandonga ing panyuwune sang janing para kang sampun sebo mugi kawula mangkinipun cirapun supinganten sakarone saged temangun warga ingkang bagya mulya lahir kelawan batin saged guyub rukun anggone nindakaken pangasan mugi kawula jembuh kang sami kinayuh sempodo ingkang sami sinedya lestari kang samongas saged jajak jemujug-jujug jemangkai kang sarali jina ketebinipun mugi kawula tansah saged jinangkung kalan Gusti kang Maha jembuh kalang seratan ning mewah ayating Gusti kamurting dumadi mugi sirat mojo pinganten saged bangun palisma ingkang sakinah mawaddah rahmah ugi barokah amin. So
bikullu tahmid. Alhamdulillahi rabbil alamin. Kandiros panalongso nenun marang Gusti ngamurting dumadi mewah andhedepe marang Gustiku. Pak Tarmuji sekalian bubarten mapak besan. Besane nek mboten papak mangke terus jumeneng wonten roko terus ndak ya kejo. Nah, dipapak sik salaman. Assalamualaikum Katang besan. Waalaikumsalam. Pripun kabare Kang? Alhamdulillah sae. Pripun mriko nggih larang banyu napa murah banyu? Alhamdulillah lek banyune mboten larang ning ya rada angel lek golek. Monggo-monggo diderekne Pak Tarmuji lenggah wonten seler. Diderek riyen Pak Tarmuji, derek riyen monggo. Nah, Pak Tarmuji wonten wingking no. Nderek besane. Nah, ngoten. Pak Tarmuji rebutan ning ajeng besane balik engko lenggah ning mburi ndak ya malah repot. Nah, pun. Ya. Dari kala semono titeng Gusti kang asipat jalu pawestri. Kekalihnya wis tinggal alaming joko mewah alaming kenya tumulangan ing alaming madyagya alaming gesang bebrayan agung. Jawa seneksenan dening sang janing para-para kang samose bola muntuk kekalihnya wis dadi jodhone. Keboreng mangke wis paripurna anggenya netepi adicara adat munjuk tirta kang winadahan Kendi Pratana. Parandening mangke wis sawetawis anggenya lenggah wonten ing sasana tama tanggap sinasmitanipun panjenenganipun Ibu Daning Rias ingkang mijil saking laladan jeruk sing Panaraga. Ya rasa jemangkah nyaketi sirat maja bening enten sakarene tumuli sirat maja bening enten arsa netepi adicara adat jawat asta mewah sungkeman. Mangga Bu manten sungkem rumiyin. Udahar sik nggih monggo napa kucur-kucur sik. Nah, alon-alon mawon Bu. Kuning daleme dhewe mawon. Ya wis kawis timak kitingaling mangke sirat maja bening enten sakarene wuju meneng saking palenggahan sawetawis. Ya karana sang mustikaning paewahan arsa netepi adicara adat wid-widana ingkang sampun sinengker mewah ingkang sampun sinurat wonten ing lawatan Karangpatiyan. Ya kang sinebut arsa netepi adicara adat jawat asta mewah sungkem dumateng kang Bapa Biyung. Hananging sadèrèngipun netepi adicara adat sungkeman wontening mangke sirat maja bening enten kekalih wis netepi adicara adat lolos dhuwur. Purnaning sirat maja bening enten angganya lolos dhuwur kadherekaken tumuju wonten lenggah ingkang Bapa Ibu. Gekarana rasa nuwun aros tenggang wilujeng. Alon-alon Mas, nek digandeng papane rada sempit. Alon-alon. Pun mangga. Sigara tumungkul sirat maja bening enten kekalih sumungkem duanteng kang Bapa Biyung. Tetan kawapunipun Bapa Tarmuji mewah ingkang garwa anggenya nampi sengkeming putra kekalih datan karasa kembeng-kembeng waspamijil saking netranira. Ya karana inget prasasat dereng dangu Gus Asep wong jejodohan mewah wong mangun brayan ngono goleki katentreman ning urip. Ya tentrem ing lahir kelawan batin. Milaya bagus Asep kelawan garawamu Genduk Ayu.
Welinging pung bapa siji pinter ana tati murih ing mangke urip ira bisa mukti. Pinter ana tarasa mulih ing mangke narima ing panduming Gusti kang kawasa. Tundhone urip bisa mulya. Wong urip aja kokian polah, murih uripe mengko bisa berkah. Mula siji kudu cedhak kelawan Gustimu rinten kelawan dalu nenuwun murih gesang bisa rahayu. Urip kudu cedhak kelawan pangeranmu murih ing mangke bisa tentrem ing rasa kelawan batinmu. Pun bapamu kelawan biyungmu namung saged ndedonga. Muga-muga pendak mangsa enggal pinaringan putra. Pak Tarmuji sekalian ibu kepingin ndang-undang putu. Tak dongakni ya nduk lan tak suwunake kelawan sangyaning para-para kang samaseba. Lamun temangke wis pinaringan talining katresnan ingkang hawujud golek kancana ingkang bisa tata jalma lamun temijil kakung muga dadya putra kang sulih. Lamun temijil putri mugi kewala dadya putri ingkang salehah. Tundhanipun saged njunjung derajating tiyang sepah kawentara ing akathah turta mugi kewala saged urip kanthi berkah. Amin ya rabbal alamin. Sungkem dhumateng Mase Mbak Yu. Salaman gek sungkem. Nah. Mas jiwa raga lair kelawan batin pun kula pasrahke jenengan Mas. Senajan temekaten nyuwun diageng ing pangapura saderenge ambek bilih. Kawula pun garwa panjenengan kagungan kalepatan saderenge. Monggo sareng-sareng karana Gusti ingkang akarya luka. Mangun bale wisma muga-muga bisa tentreming lahir kelawan batin, gayuh kamulyaning urip melawan gayuh kamulyaning pati. Us paripurna sirat mojo beninganten angganya sungkem dhumateng kang bapa biyung kelawan sungkem dhumateng ingkang garwa. Parandenipun panjenenganipun Ibu Daning Rias nun inggih mijil saking lalatan Ponorogo NC Salon. Tumulih nglajengaken anggenyen ngajarani adicara adat nun inggih kacar kucur. Pun lenggah menawi sampun Mbak Yu. Sing kenceng lho Mbak Yu kerising kok modot dhewe nek mboten. Nulihuni ing mangke sirat mojo beningeten sakarone usamapta ing karya arsa nglajengaken adicara adat wididana ingkang sinebat adicara kucar kucur ya kacar kucur. Kacar kucur dening wong liya ya bisa dadi sedulur kacang kawak gudhe kawak wong liya mangsa kala bisa dadi sanak. Apa tawara dening sirat mojo beninganten kakalih hangganya netepi adicara kucar kucur. Dening mangke sirat mojo beninganten kakung wuju meneng saking palenggahan ira paring boga wastra dhumateng garawani. Jumbuh kalian ayating Gusti karo jagat lho nggih ayat Al-Qur'anul Karim ar-rijalu qawamun 'ala nisa. Jujering kakung handarbene wajib kakung ya kudu bisa ngayomi
kudu bisa ngayani, mewah kudu bisa ngayemi. Sageng pertamu sangjaning para lenggah. Uba rampening kacar kucur mangke sampun kaparingaken dumateng bapa biyongipun. Aku kok repot karo juru foto ta. Nampi. Pun. Pun. Nderek nyekel Mbak. Sik dereng difoto Pak Tarmuji. Sampun Mas. Sampun. Pun Pak Tarmuji kalih Buten. Uba rampening kacar kucur sampun sekap. Kepara sampun kaparingaken wondene ing mangke sirat maja beninganten arsa lenggah malih wonten ing sasana palenggahan. Tumuli sirat maja beninganten sakarone arsa netepi adicara adat kembel becana Hendrawena. Diteruske ra apa-apa Mas Gonge, sik sithik niki. Monggo sangjaning para tamu ingkang katemben kelar rawuh. Ngobati palenggahan pundi sing longgar. Lenggah panjenengan kasun kalian pumajenipun Bapak Tarmuji mewah pumajenipun Ibu Spartin. Mugi lenggah panjenengan tansah sinaratan mintos royo nenun marang Gusti ingkang akarya loka. Nggih. Wonten kidul tasik wonten kursi Bapak, monggo. Pandungae sangjaning para tamu mugi ing mangke sirat maja beninganten angganya netapi adicara wonten ing sonten menika purwa madya ngantos wusana saged lumampah kanthi sae tinebih nol saking Kutha Rancana. Amin. Dan sangjaning para tamu sageng perlenggah kakung saha putri ingkang sanggung sinunggung ngakram. Kawis tinggaling mangke sirat maja beninganten sakarone gewus netepi adicara adat dulangan apa ta darunaning sirat maja beninganten hangganya netepi adicara kembel becana Hendrawena ya kang sinebat dahar kembul. Nggambarake lelenganing sirat maja beninganten putri lelumban ana ing alaming kasmaran. Mila kang sinebat dahar kembul, dahar menika nedha kembul sesarengan murih ing mangke. Sirat maja beninganten kekalih bisa rantak-rantak hararuntungan bagya mulya lahir kelawan batin. Anggayuh kamulyaning urip kelawan anggayuh kamulyaning pati. Mulya Mas Asep kelawan ingkang garwa. Lamun to sira kalaran wis kadunungan jenenge bondo kelawan pangkat aja andarbeni sifat adikang adigong adiguna. Tunjuk bareng-bareng. Bismillah sik bismillah Mbak. Bismillahirrahmanirrahim. Mas Asep nggih ngunjuk Mas Asep. Nah, ngoten lho. Lah ya radek cedhek to. Dereng difoto. Ditelaske saged Mas. Alhamdulillah sampun cekap Bu. Monggo fotone dipindah Bu.
sampun lenggah ingat jeng sampun ngaturaken adicara ingkang sampun karakit purwaka dene acara mangke swaning sirat maca beninganten sampun kasemaнаken wonten ing mangke adicara ingkang salajengipun nggih wawasan kitab suci Al-Qur'an Karim. Purana wawasan kitab suci mangke tumuli adicara kalajengaken mintos raya wawasan doa kalajengaken kadene wigati paiwahan lung beninganten pamedar sabda saking kantang pisan. Sulih serero saking sang jalan berkatang keluarga katang pisan tumuli adicara kalajengaken atur pambagya reja